Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya kalian pemirsa? Apakah baik-baik saja? Ya, luar biasa ya. Kembali lagi bersama Ujang Bustomain. Namun sebelum itu mari kita salawatan dulu ya. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Di sini Kang Ujang Bustomai akan membacakan sebuah kitab namanya Istiqmalu Tambaki wal Qahwati ya, menggunakan tembakau dan ngopi gitu. Karangan daripada Syekh Sayyid Alawi bin Ahmad As-Saqafi ya. Cetakannya Nurul Alam ya. Nurul Alam atau Nurul Ilmi ya. Nurul Alam masih nyanyi kayak apa nyanyi kah? Ada Mbah Dukun ya, sedang mengobati pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil kami temolo tempat dukun baca mantra dengan segelas air kopi, lalu pasien disembur bur. Mbak Dukun, tolonglah diriku yang sedang dimabuk cinta sama si dia yang jadi primadona desa. Ya, lagi stres biasa itu. Ya, kita akan membacakan sebuah kitab namanya Istiqmalu Tanbaqi wal Qahwah ya. Kitab ini dikarang oleh Syekh Sayyid Alawi bin Ahmad As-Saqafi. Berisi berapa halaman sih? 32 halaman ya. Ya, di sini sudah ada maknanya. Cuman kadang belum ngerti ya maknanya juga. Cuma asal baca aja. Jadi ya mohon maaf gitu kalau tidak sesuai dengan makna yang sudah disediakan di sini. Nah, untuk kalian yang ingin mendownload kitabnya, coba cek aja di link deskripsinya nanti ya. Iya. Ini kitab ini kayaknya cetakan baru. Saya dapat dari temannya. Ya, mumpung sebentar lagi mau lebaran, maka saya dan keluarga mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya. Kita kembali ke fitrah. Setelah kita nanti zakat fitrah namanya ya. Zakat fitrah itu minimal semut. Ya, berapa sekarang? 35.000. 40 lah. Atau digenapkan saja 50.000 ya. Ya silakan untuk zakat fitrah mulai sekarang nggak apa-apa. Mau mulai sekarang, mau mulai nanti nggak apa-apa. Sebelum masa tenggangnya itu, masa apa? Kadaluarsanya itu ya zakat fitrah itu, sebelum khotib itu naik ke mimbar. Nah, di situ masih boleh untuk berzakat fitrah. Namun untuk antisipasi agar tidak telat, maka biasanya malam takbir ya. Udah pada bayar zakat fitrah. Ya, ada yang menggunakan uang, ada juga yang menggunakan beras. Namun menurut mazhab Imam Syafi'i tidak boleh, tidak dianjurkan untuk menggunakan uang, tetapi kita boleh untuk menggunakan uang dengan menurut mazhab yang lain. Ya. Asal uangnya di apa ya, di namanya ya, dibandingin gitu. Disamain sama beras. Berapa 3,5 liter ya? Sesok atau semut? Semut apa sesok? Aduh, lupa. Ya, orangnya sering lupa saya. Ya, itu saja mungkin pemberitahuannya. Nah, kita akan kembali untuk membaca kitab lagi nih ya. Mudah-mudahan dengan membaca kitab ini kita menjadi tahu sesuatu hal yang baru ya. Dan mudah-mudahan ilmu ini bermanfaat bagi pembaca maupun bagi pendengar di mana saja Anda berada. Saya doakan mudah-mudahan kalian semua diijabah oleh Allah doa-doanya, disehatkan selalu dan ditambahkan dalam menjalani kehidupan yang fana ini ya. Kehidupan yang sementara ini. Iya. Kenapa disebut sementara ya? Sementara juga ya begitulah, sementara aja pokoknya. Iya, dunia darul fana'i wal adha. Dunia itu adalah darul fana, darul sementara. Dunia itu ya adalah kalimat isim tafdil muannas. Isim tafdil mudzakarnya adna, dijadiin muannas menjadi dunia. Kayak akhirat itu isim tafdil. Ukhra tak akhirat. Ya ukhra itu ya isim tafdil muannas. Isim tafdil min babih muannas. Isim tafdil terbagi dua, isim tafdil min babih, isim tafdil min ghairu babih. Isim tafdil min babih artinya isim tafdil yang sesuai dengan wajannya, af'alu. Sedangkan isim tafdil min ghairu babih itu tidak sesuai dengan wajannya, seperti lafaz khairun wa syarrun. Khairun ikul baca tidak sesuai wajan, tidak sesuai af'alu. Tapi dibacanya khairun wa syarrun dan juga lafaz asyarrun. Lebih halal. Maktabah Kitab Nusantara ya, perpustakaan Kitab Nusantara, perpustakaan pribadi. Ya, kita langsung saja ya. Ila hadratin Nabi Mustafa habibina wa syafiina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan dia sahibi hadzal kitab Syekh Sayyid Alawi bin Ahmad As-Saqafi, mata'ana Allah bi thuli hayatihi wa maddahu bi asrarih wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti sun kalau menyebut asma Allah kang ora ing dalem dunya, tur kang kasih ing dalem akhirat. Bismillah. Ay abtadi'u bismillah ya. Tafsirannya begitu. Hai huruf kasih tadi bukan bapiil. Waduh, itu ditarkib kan. Sesuai mending baik. Langsung, Pak. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Boleh juga dibaca wala haulun wala quwwatun illa billahil aliyyil azim ya. Boleh juga wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah sange puji lillahi kutu mining Allah rabbil alamin kang mangirani alam kabeh. Wassalatu lan utai rahmat wassalamu lan keselamatan ala asyrafil mursalin iku tetep ing atase luwih mulia-mulyane utusan kabeh sayyidina nyatane Gusti kita wa maulana lan gustina kita Muhammadin nyatane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase sake keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sake sahabate Kanjeng Nabi ajma'ina together ya. Together. Aduh. Karena ini adalah ya kitabnya itu menggunakan tembakau ya, artinya rokok gitu, kita menggunakan rokok dan kohwah itu ya kopi. Jadi kudu rokok lan kopi ya. Ya terus wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Lan orangna daya iku maujud wala quwata lan orangna kekuatan iku maujud illa billahil aliyil azim, angin kelawan pertolongan Allah kang luhur kang agung. Amma banduana paning dalam sisi baca bismillah salat dan salam. Baca bismillah alhamdulillah salat dan salam. Fa hadza naqala munifun.
Fahada mangka utawi ikilah karangan, ikilah kitab naqala iku wis nukil munifun sapa wong kang luhur derajat. Wa ta'liqun latifun lan kang gantung kang lembut fi ma'ama ing dalam barang kang sumrambah bihi kelawan barang al ibtilau apa coba-coba. Jadi asalnya dicoba-coba ya. Wa tuhina bihil jamul ghafir minal mala ila nerima den uji coba bihi kelawan barang bihi kelawan kitab al jamul ghafir sapa golongan kang akeh minal mala saking gerombolan, minal mala saking kebek, saking gerombolan. Min isti'mali tan baki saking nerima ngegenah tembakau ya. Tembakau. Bisa bayar tembakau. Walakat fatilan godong madem, godong medem. Apa ini godong medem? Pernah ngedeleng kita mah. Godongnya seperti apa kalau godong mademku? Wal qatilan cukulan. Wal qahwatilan kopi gitu ya. Iya kok kopi ya. Falyata amal hul muwafiq mangka becik nerima ngangen-ngangen. Oh ing isti'mal tembakau wa ma untifa'ale. Al muwafiqu sapa wong kang cocok ya. Jadi sing ora cocok bisa aja maning. Ya. Iki ngono sing cocok doang ngopi karo rokok. Terus fa innalahu fihi insyaallahu ghaniyatan. Maka satune iku tetep kedue muafik, wong sing cocok fihi ing dalam ngopi lan rokok insyaallah lamun tak kersa sapa Allah, ghaniyatan iku kang nyukupinya. Mudah-mudahan Allah selalu mencukupi. Lan hiburan kita ya cuma ngerokok dan ngopi daripada hiburan ning bar-bar malam ya kan, klub-klub malam atau hiburannya iku minum arak mendingan ya hiburannya kopi kelawan ngerokok cukup juga po. Wa nas'aluka Allahumma an turinal haqqa haqqa wa tarzuqna ittiba'ahu wa turinal batila batila wa tarzuqna jatinabahu. Wa nas'aluka lan ngepri kita lan ngepri ngejaluk kita ka ing Tuhan. Allahumma du Allah anturina ing arep nyenta ngadelengaken Tuhan ing kita haqqa ing kebenaran haqqan kelawan bener wa tarzuqna lan arep nyenta rezeki Tuhan ing kita itibaahu ing ngutburine kebenaran wa turina lan arep nyenta ngadelengaken Tuhan ing kita batil ingkang batilan kelawan batil wa tarzuqna lan arep nyenta rezeki Tuhan ing kita jitinabahu ing nerima nyingkirine kang batil wala taj'alahu mutasyabihan alaina lan arep nyentah orang ada di kakentuan hu ing hak mutasyabihan ing mutasyabih ing nerima keseliru alaina ing atase kita atau ing nerima syubhat alaina ing atase kita fanatabi'ul hawa maka sebab nyentah nutburi kita al hawa ing hawa nafsu amin ya Allah ya rabbal alamin i'lam wa wasira ayyadan ya Allah wa iyyaka binurihi anna hukma isti'malitan baqi halan wa harmatan lam yarid fi bi khususin nasun sarihun i'lam wa wasira ghair muayyan ora ditentukaken wong sapa bae sing ngrungukaken pengajian ikilan wong kang sing ngaji ana sing ngaji kita doang. Iya lagi sepi rupanya. Emang kita doang sih ngaji. Iyalah murwasira garum ayat tidak ditentukan yang khotobnya. Jadi ya orang gue ilamu maning murwasira kabeh tapi cukup gue ilam murwasira tapi gue mu ayat tidak ditentu. Ayat dak nih wis matakeun ing ingsun Allah sapa Allah wa iya kalian ing iyane sira binurihi kelawan cahayana Allah. Ana hukum mesti amalitan baqi ing satune hukum nerima ngegenah tembakau hilan. Halal hormatan lan haram lam yurid. Iku orang ngarepi fihi ing dalam hukum bi khususi iku ora apa ya yurid nemu fihi ing dalam hukum bi khususi kelawan khususi hukum nasun sorihun apa nas kang sore tidak ditemukan ya nas sorehnya itu tidak ditemukan apakah menggunakan tembakau itu halal atau haram la min kitabillahi ta'ala dudu saking kitab Allah ta'ala wala min sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam lan dudu saking sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan tidak ada di dalam kitab Allah itu Al-Qur'an tidak ada keterangan mengenai hukum menggunakan tembakau dan tidak ada di zaman Rasul maka tidak termasuk sunnah Rasul bukan ya. Tarikhu dhuhurihi ala maqalahu sayyiduna al-imam syarifu syekh Abdullah ibn Alawiyyin al-Haddad baghiyun wa ma tarikhu dusifa ma ahsanu ma anshadahu fil imam al-Bakri rahimahullahu taala haitsu qala. Tarikhu karena utawi tarikhu dhuhuri utawi sejarah tampak apa ku istimal tembakau ala maqalahu ngatasi barang kang ngucapin barang sayyiduna sapa gusti kita imam kang dadi imam syarifu kang mulia syekh kang dadi Syekh Abdullah nyatane Abdullah bin Alawi al-Haddad baghiyun iku lacur iya kah lacur wa aman tarikhu dusilan anapun utawi sejarah tekane tembakau fama asana mangka utawi boh suwiji-wiji asana gawe bagus iya boh ma angsyadan hu iku barang kang wis berdengdang hu ing barang fihi ing dalem tarikh al Imamul Bakri sapa Imam Bakar rahimahullahu taala haitsu qala wa aman tarikhu dusilan anapun utawi sejarah tekane tembakau fama asana iku mangka utawi bos wiji asana iku gaya bagus ya boh maang syadahu ing barang kang wis berdengdang ing barang fihi ing dalem tarikh al Imamul Bakri sapa Imam Bakar rahimahullahu taala haitsu qala ing dalem kira-kira ngucap ya Imam Bakar ini bo ta'jubiyah ya bo iku ta'jubiyah lamun ning apa sih sastrane mah disebut apa ya bah saking takjubnya bo sih lagi mau ayu temen sih itu kalimat heran ya maka kono mane mata ta'jubiyah apa iki berdengdang iki waduh bahara penggone qala khali anidkhani ajnabiyin Allahu fi kitabina imaun qala khali anidkhani ajnabiyin Allahu fi kitabina imaun qultu ma faratan kitabu bi syai summa arahtu yawma ta'tis sama qala khali anidkhani ajnabiyin Allahu fi kitabina imaun qultu ma faratan kitabu bi syai summa arahtu yawma ta'tis sama nah iku mana tanda DPP ya
Qala ngucap iya Syekh Imam Bakri, Imam Bakri. Kholi sepi isun. Ani dukhoni saking asap juga. Ajnabiyin kang bangsalian. Halahu anak talawiku tetep kadue. Dufan, apa itu dufan? Halahu anak taiku tetep kadue dukhon. Fi kitabina ing dalam kitab kita imaun utawi isyarat. Apakah ada isyarat mengenai hal itu juga? Qultu mangkang ngucap isun. Ma farotol kitabu ing barang kang tinggal. Ing barang kang tinggal. Ninggal alkitabu apa kitab bisyai'in kelawan suwiji-wiji suma arah tuh kari-kari gawe titi mangsa isun yauma ta'ti sama ing dalam dinane teka apa udan ya, lagi udan-udan ya Imam Abu Bakar iki rokok kononku ya anu iya apa ana iki hukumnya anak laki iki ngerokok ya kononku wah ya asalnya aku mikir-mikir kan nyoba-nyoba mau wa inna masakata syari'u an tansisi an hukmi isti'mali tanbaqi wa ashbahahu rahmatan bina wa illa fa wa azza wa jalla muhitun ilman bih diyajina ila nasil jali fi bayani hukmi dzalika lan angin patina menang asyari sabah wong kang nyara ani tang sisi saking ngeri mengenas an hukmi isti'malitan baki saking hukum dari mengenai tembakau wa asbahahu lan nyerupakaken nyamaraken iya tembakau hu ing lan gawe samar iya syari'u ing tembakau rahmatan karena welas bina kelawan kita ya. Jadi tidak ditemukan akhirnya bisa menjadi hiburan ya, menjadi hiburan untuk kita orang gitu ya. Kenapa sih? Karena begitu untuk menghalalkan untuk menghindarkan hal-hal yang haram maka kita harus menikmati sesuatu yang mubah ya atau yang halal karena disitulah letak keimanan kita gitu. Daripada kita melakukan yang haram mending kita melakukan yang hal mubah atau yang memang benar dihalalkan dan itu menjadi hiburan buat kita ya. Wa illa ay wa illam rahmat fa wa mangka utawi Allah subhanahu wa ta'ala muhitun iku kang liputi ilman arah weruh bihtiyajina kelawan nerima kebutuhan kita. Waduh jadi Allah sing wis weruh ya. Makanya Allah orang yang temakan hukum ngegena tembakau ya ing Al-Qur'an. Ilan nasil jali maring nas kang jali kang tampak fi bayani hukmi dzalika ing dalam nerangaken hukum mengkono-mengkono ngegena tembakau. Qala alaihi salatu wassalamu wis ngucap Nabi alaihi salatu wasallam innallaha azza wa jalla farada faraidha fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama asya'a fala tantahikuha wa sakata an asya'a rahmatan. Rahmatan sebagai rahmat sebagai apa sih ulas asih ya untuk lakum ghairu nisyanin fala tabahatsu anha atau fala tubahitsu anha. Inna Allah azza wa jalla setuna Allah azza wa jalla faradu iku wis mardukaken iya Allah faraido ing sake keparduan fala tudayyi'u maka aja nyicirakeun sira kabeh ing faraid sesungguhnya Allah sudah menentukan hal-hal yang fardu yang wajib seperti salat ya sudah ditentukan waktu-waktunya juga. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta ya. Wa hada hududan lan wis ngates ya Allah hududan ing sake batasan fala ta'taduha mangka aja nerima lewat batas la sira kabeh ing hudud wa aramalan ngaramakeun ya Allah sya ing sake suwiji-wiji fala tantahikuha mangka aja ngarusak la sira kabeh ing asya mangka aja ngarusaklah sira kabeh ing asya wa sakata lan wis meneng ya Allah anasya saking suwiji-wiji saking segala sesuatu rahmatan karena kasih sayang lakum kedua sira kabeh gairun nisyanin hale ora lali fala tubahitsuha mangka aja ngebahaslah sira kabeh ana saking asya hadisun hasanun utawi iki hadis kan hasan termasuk hadis hasan hadis yang boleh dijadikan rujukannya fala tubahisu maka aja ngebahas sira kabeh ana saking asya itu soal bahas maka kita bikin dibahas bawis wa man nasukutillah ta'ala annahu lam yazal fi bayani hukmiha ala nabiyhi alaihi salatu wasalam nasul jali lan utai mana nasukutillah menang ya Allah ana saking sesuatu anawi kusatune Allah lam yazal iku ora yungzil iku ora nurunakeun ya Allah fi bayani hukmiha ing dalam nerangaken hukum asya segala sesuatu ala nabiyhi ngatasi nabi Allah alaihi salatu wasalam an-nasul jali ya berarti ing nas kang tampak wa mana kauni sukuti rahmatan lana annahu azza wa jalla yanusu ala tahrimi fa nu'aqibu ala al-fi'li wa lam yanusu ala al-wujubi fa nu'aqibu ala tarki wa lam yanusu ala al-karahati fa nu'aqibu wa mana kauni sukuti lan utai makna anane menang rahmatan iku sebagai rahmat kasih sayang ya. Kasih sayang Allah lana kedua kita annahu nyatane setune Allah azza wa jalla la yanusu ing karangan nas ya Allah ala tahrimi ngatase diharamaken fa nu'aqibu mangka nu'aqibu nutburi kita alal fi'ali ing atase pegawean walam yanusolan orang nas ya Allah alal wujubi ing atase kewajiban fa nu'aqibu mangka fa nu'aqabu berarti fa nu'aqabu kadikit fa nu'aqibu mangka nutburi mangka den siksa kita ala tarki ing atase ninggal preman iki mana fa nu'aqabu mangka kadikit wa mana kauni sukutian utai mana anane meneng rahmatan dari khabar kaun maka kudu di fathah ya khabar kana kaun rahmatan iku sebagai rahmatan kedua kita nau nyatane setuhune apa
Allah azza wa jalla la yanusu karangan nasi ya Allah ala tahrimi ngatasi diharamakeun fa nu'aqabu alal fi'li maka den siksa kita ngatasi menggawe ini walam yanusulan orang nasi ya Allah alal wujubi ngatasi kewajiban fa nu'aqabu maka den siksa kita ala tahrimi ngatasi ninggale walam yanusulan orang nasi ya Allah alal karohati ngatasi kemakruhan fa nu'aqabu maka den siksa kita idza taqarrara dzalika idzan maka ing dalam waktu iki taqarrara nerima tetap dzalika apa mengkono makna sukut fa alam kau rasira ana mas'alata hukm istimali tambaqi syurban wa su'ufan min jumlati afradil umuril mutasyabbihati allati fassaraha al ulama rahimahullahu ta'ala bi kulli ma laysa bi wadihil hilli wal hurmati mimma tunazi'uhu al adillatu wa tujazibat hul ma'ani wal asbabu fa'laman kau rasira ana mas'alata hukm istimali tambaqi satune masalah hukum ngenai tembakau syurban iku kang arah saking arah syurban iku surban surup wasu'utan lan nyerupute ya. Surban iku nginum wasu'utan lan nyerupute min jumlah afrodil umuri saking jumlah saking ijen-ijen saking perkara mutasyabihati kang saking serupa lati kang fasaru nafsilakan ha ing alati al ulama usapa saking ulama rahimahullahu taala bi kulli ma laisa lawan saban-saban barang kang ora nana ya barang bi wadhil hilli iku jelas halal wal hurmati lan harame mimma tunazi'uhu saking barang kang mertentangi hu ing barang al adillatu apa saking dalil wa tujazibathu lanarik ing barang al ma'ani apa saking makna wal asbab lan saking sebab wal aslasilu fi hadzal maqam alladhi alaihi al mu'tamad wa ta'wil ma rawahu syaikhan fi sahihayhima an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala kan utawi asal nerima asal fi hadzal maqam ing dalam ikilah pangkat ing dalam ikilah maqam ing dalam ikilah maqam alladzi kang alaihi iku tetep ing atas alladzi al mu'tamad utai kaul mu'tamad kaul sing gegeongan kaul sing kuat ya sing gana dijadikaken bahan referensi wa ta'wilu lan ta'wil apa ku bahasa Arab ku ya wa ta'wilu orang baca gitu apa iki coba nah den wen tenak kan hadis wa ta'wilulan den wen tenak hadis juga marwahu iku barang kang dari khabar aslu iku barang kang wis riwayatakeun ing barang syaikhoni sampai guru loro sapa yo guru loro sing ana ning hadis yaiku Imam Bukhari lan Muslim fi sahihayhima ing dalam sahih loro Imam Bukhari lan Muslim an Nu'man ibn Bashirin saking sahabat Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu jadi apa ki anahu nyatane satune nabi kala iku ngucap ya nabi al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nasi al halalu utawi halal bayyinun iku jelas wal haramu lan utawi karaman bayyinun iku jelas wa bainahuma lan iku tetep ing dalem antarané halal lan haram umurun mutasyabbihatun utai sake perkara kang nerima syubhat kang nerima keselit kang nerima apa sirane syubhat ya ora katon ora jelas kayak macan ya jelas ora jelas ora kewaruhan halalan harame ya kon la ya'lamuhunna ora weruh kang ora weruh temenan kang ora weruhunna ing kabeh umur kasirun sapa wong akeh minan nasi saking manusia al hadis sanerusaken sira ing ikilah hadis wa hakadza isti'malu tanbaqi fa innahu minal umuril mutasyabihati lah kayak mengkono-mengkono umur isti'malu tanbaqi utawi nerima ngegenai tembakau fa innahu iku mangka satuna isti'malu tanbaqi minal umuril mutasyabihati ku tetep saking perkara kang nerima serupa saking perkara kang ora jelas halalan harame maka manjing ini makruh atau subhat makruh. Nah, apa definisi makruh? Hukum definisi makruh itu ketika ditinggalkan oleh pahala, ketika dikerjakan disengiti sering Allah. Tapi kan ditinggalkan oleh pahala, ketika nyedot ditinggal oleh pahala bos. Ngonot. Wa min ajli dzalika in qasamal ulama beda. Kalau nyedot apa ya beda bahasa istilah pemilihannya dari susu oleh pahala apa. Wa min ajli dzalika lan tetap saking arah-arah mengkono umurul mutasyabihat. In qasamal ulama nerima ngebagi al ulama sapa saking ulama fil kalami ing dalam omongan ala hukmi ngatasé hukum istimal tembakau salah satu madzhab utawi telu saking madhab al madhabul awalu utawi madhab kang kaping awal man atlaqal qaula bi tahrim istimalihi iku tetep saking luwi di mutlakaken kaul al madhabul awalu man atlaqal qaula bi tahrim istimalihi utawi madhab kang awal iku wong kang nitlakaken ya si wong al qaula ing ucapan bi tahrim istimalihi kelawan diharamaken nerima ngegenai tembakau mazhab sing awal iku ngaramaken ngerokok wa hadzal madhabu qaba fi nusrati jama'atun fi minal ulama'i rahimahullahu ta'ala lan utawi iki la madhab qoma iku wis dijeg ya madhab iku wis dijeg fi nusrati ing dalem nulungine madhab jama'atun sapa segerombolan minal ulama'i saking ulama rahimahullah fa afradun qaula fi tarjihi tahrim istimali dzalika bi rasaila qarraru fiha mutamassikat at-tahrimi fa afradu mangka gawe izin ya ulama al qaula ing pendapat fitarjih tahrim istimal lidzalika ing dalam nguatakeun diharamakeun ngagenai mengkon-mengkon tembakau bi rasaila kelawan sakeh risalah kitab apa kitab apa ki orang baca qararu mangka padana tepi ya ulama fiya ing dalam rasail mutamassikat tahrimi ing sakeh dicegah diharami ya ing sangke berpegang pendapat diharamakan konon maksudnya wa atalulan wis ngdawakaken ya ulama al maqala ing ucang dan ucapan ini fi dzalika ing mengkono tahrim minhum iku tetep setengah saking ulama alimul madinatil muhaddisil kabiri utawi kiai kontak Madinah ya
utawi wong alim Madinah al muhaddis kang dadi ahli hadis al kabir kang gegeden kang jadi gegeden Muhammadun Hayatus Sindi nyatane Ki Muhammad Hayatus Sindi kalane wa minhum asayyidul jalilu ditta soni fil mutakatsirati lan iku tetep setengah saking ulama utawi Gusti kang agung utawi Sayyid Jalil ditta nasif al mukatsirati kang akeh utawi Gusti kang agung kang ngeduweni saking karangan al mutakatsirati kang akeh Abu Bakrin ibnu Qasimin nyatane Abu Bakar bin Qasim al Ahdili sampai terbaca ya terserah iku wa minhumul qadi al alimul kabiru wal ilmu syahiru husnul mahla wa minum lan iku tetep setengah saking ulama al qadi utawi al qadi hakim al alim kang alim al kabir kang gegeden wal ilmu syair ilmu kang populer husnul mahla nyatane Syekh Husnul Mahla wa mimman jazama bi tarimihi sayyiduna al imam rabbani sayyidu Abdullah ibn Alawi al Haddad ma tirazihi nafa'allahu bihi fima yusqilu anhum min al hawadith allati lam yujad fi nassun wa ghayruhum mimma la yuhsauna katsiratun wa dhaba ila hadzal qawli aktharu sufiyyati wa mimman jazama lan iku tetep setengah saking wong kang netepaken ya si wong ditahrimihi kelawan diharamaken tembakau sayyiduna utawi Gusti kita lima kang dadi imam ar-rabbani kang bangsa rabbani sayyidu kang dadi Sayyid Abdullah ibn Alawi nyatane Syekh Abdullah bin Ali Haddad mahati razihi dalam sertane nerima ngejaga ngeraksane tembakau nafa'allahu bihi mugi manfaat Allah sapallahu bihi kelawan syafi mayusqilun dalam barang kang ngabutakeun ya barang anu saking istirajin lawan di saking omongan alati kang lam yujad ora den temu fi ing dalam alati min lawan di saking hadis alati kang lam yujad ora den temu fi ing dalam hadis nasun apa nas wa ghairuhum mimma la yuhsauna katsiratun utawi liyane mungkon ulama mimma la yuhsauna saking wong kang ora den hitung iya wong kabeh yang ulama katsiratun iku akeh wa dhahaba ila hadzal qawli aktsaru sufiyati lan wis madhab ila hadzal qawli maring iki ucapan aktsaru sufiyati sapa luwih akeh wong kang ahli sufi. Jadi sing pengarang itu nang kita biki orang lihaken bos waduh orang lihaken karena apa karena saking njagane ya itu karena apa-apa nih njagane karena emang tidak ditemukan nas ya Bang. Mulai maksud apa ya? Baca berdoa lagi. Al madhabu tsani madhabu man atlaqal qaula bi adami tahrim isti'mali tambakil madhkuri wa qama bi nusrati hadzal madhab bi jama'atin min ulama rahimahumullah taala. Utai madhab kang kaping 2 iku madhab wong kang itlaqaken ya si uang. Ala qaula ing ucapan bi adami tahrim isti'mali tambakil kelawan orana diharamaken nerima gene tambakal madhkuri kang den sebut wa qama lan jumeneng. Dan wis jumeneng lan sepakat bi nusrati hadzal madhab kelawan ulung iklam madhab jama'atun sapa jamaah min ulama saking ulama rahimahumullah taala. Mungkin rahmati mungkabi Allah taala sapa Allah taala. وألفوا في تقرير الحل وعدم الحرمة حرمة رسائل وأجابوا عن جميع ما تمسك به أهل المذهب الأول من ترجيح القول بالتحريم. Wah, iki sing debat madhab sing pertama ya, madhab sing ping 2 iki ngulihaken barang-barang sing durung jelas seperti ya tembakau itu. Ya, pertentangan ada perdebatan di sini, Saudara. Wa alafulan pada ngarang ya ulama lan pada nganggit ya ulama fi taqriril hilli ing dalam netepaken kehalalan wa adami hormati lan oranane diharamaken rosaila ing sake rosail kari salah wa jambulan ngejawabi ya ulama jami' mata masaka saking sekabe barang kang nerima ngaker kelawan barang ahlul madhabil awali sapa wong kang saking sekabe barang kang wis berpegang teguh bihi kelawan barang ahlul madhabil awali sapa ahli madhab kang pertama min tarjihil qauli bi tahrimi saking watakane omongan bi tahrimi kelawan diharamaken wa minal qailaini bi adamil hormati wal minal qailina bi adamil hormati wal muallifina fi dzalika sayyidil jalilil imam syahiri Muhammad ibn Ismail wal amiril imam al allamati fil manqulati wal maqulati Syekh Abdul Ghani Nablisi wa Syekh wa mutaakhiri Syafi'iyatil Jamal Az-Ziyadi wa mimman dhahaba ila adami tahrimi Syekh Mur'il Hambali wa minal qailina lan iku tetep setengah saking wong kang ngucap kabeh badamil hormati lan ora diharamaken wal muallifina lan wong kang ngarang kabeh fidzalika ing dalam mengkono risail asaidu jalil utawi Gusti kang agung alimah musyair kang dari imam kang populer Muhammad bin Ismail nyata niki Syekh Muhammad bin Ismail wal amirul imam al allamah lan amirul imam pemimpin imam al allamah tukang banget pintar firman kula tinggal sake dalil mangkul dalil sing ditukil wal makulati lan sake dalil makulat dalil sing diakali dalil nakli artinya ana dalil naql Syekh Abdul Ghani nyatane Syekh Abdul Ghani An-Nablisi wa Syekh wa mutaakhir Syafi'iyatil Jamal Ziyadi lan Syekh lan sakeh wong kang akhir mazhab Syafi'i Al Jamal Ziyadi nyatane Zamal Ziyad wa mimman dhaba ila adami tarimin Syekh Mur'il Hambali lan iku tetep saking wong kang mazhab ya siwong ila adami tarimin maring orana diaramaken Syekh utawi Syekh Mur'il Hambali nyatane Syekh Mur'il Hambali al madhab salisu malam yarid maqal qawli bi tarim mali tambaki au dalil ilana khayara yara anal maqamu tafsilin atau maqamun tafsilun wal qaidatu anna litlaqi hukmi fi maqami tafsil khata'un fa yara anna jami'a kami syar'iyatil khamsati al hurmati wal karwati wal wujub wan nudbu wal ibatu tajri fi mas'alati timba'ti ma litambaki bi hasabil muqaddiyatil wa dha'iyyati syar'iyyati
Kok tayo madam kang kaping tuloy ko kang ara adalang. Iya si wong iko ora berpendapat iya si wong itlaqul qauli ingo mutlakaken ucapan bitahrim isti'mali tambaking dalam diharamaken ngagena tembako. Wong sing menang bae au tahrilihi atawa tahlil dihalalaken isti'malu tembako. Ya ana kana satune kelakuan atau kana satune wong yaro iku berpendapat iya si wong anal makom ing satune makom tafsilun iku makom kang terperinci. Wal qaidatun nutai qaidah anal itlaq iku satune dimutlakaken ing hukmi kudu hukumi fi makom tafsir ing dalam makom terperinci qatun iku salah. Ba yaro maka berpendapat iya si wong ana jami' al akam syariat ing satune sakabeh sakehe hukum syariat al khamsati kang lima hormatu iku hormat al hormatu iku haram wal qaratul makruh wal wujub lan wajib wa nudulan sunnah wal ibadatul mubah tajri kok dikit salah lagi fa maka berpendapat ia si uang anna jami' ala kami syariati ing satune kabeh saking hukum kang bangsa syariat al khamsati kang lima al hormata nyatane al hormat atau al hormata siji haram wal karahata lan makruh wujuban wajiban nudulan sunnah wal ibadatul lan mubah tajri ku berjalan ya kul ahkam di masalah isti'mal tambaking dalam masalah nerima genai tembaku biasa bil muqaddiyati lawan ukurane sakehe patrofan al wad'iyati kang jelas syari'ati kang bangsa syariat wa dzalika lima huwa muqarrarun fil usuli anna Allah azza wa jalla fi kulli fi'lin yaf'aluhu al mukallafu hukmaini hukmun taklifiyun lan utahe mangkono-mangkono jariyu hukum sing berjalan lima huwa iku tetep kede barang kang huwa utahe barang muqarrarun iku kang den takrir fil usuli ing dalam sake asale an Allah azza wa jalla istana Allah azza wa jalla fi kulli fi'lin ing dalam saban-saban pegawean yaf'alu kang megawene hu ing fi'al al mukallafu sapa wong mukallaf terbebani dengan syariat hukma ini kelawan hukum loro hukmun taklifiyun iku hukum kang bangsa taklif wa walan utawi hukum kang bangsa taklif ahadul khamsatil madhkurati iku salah siji hukum kang lima sing wis disebutaken mawika haram makruh wajib sunnah dan mubah termasuk ke dalam hukum taklif. Tetapi bukan itu. Wa hukmun wad'iyun. Ada lagi juga hukum wad'i. Ay wad'ahu syari'u, hukum sing bangsa substansi. Ay wad'ahu tegese wis nyubstansi hu ing hukum asyari'u sapa wong kang nyari'at. Mu'arrafan hale kang den kenal. Mu'arrifan tur kang weruh litil kal ahkami kedue mungkon-mungkon sake hukum minal asbabi nyatane saking sebabe wa syuruti lan sake syarate wal mawani'i lan sake pencegahan atau pelarangannya. Ya, termasuk juga hukum wad'i. Bukan hukum taklifi. Maksudnya apa? Nah, diterusin. Qala sahibu hadzal madhabi wa lam yasbut hadzan nabati. Hadzan nabati alladhi huwa tanbaqu. Wasfun datiyun wala aghlabiyun. Min ad-dararil bayyin fil badani kasummi wal darari fil aqli kal khamri wal banji wal hashishati hatta yudarru alaihi al-amru wa yuhkamu bi qadiyati dzalika fala bid'ah an tajriyal ahkamul khamsatu taklifiyat. Wis ngucap sapa wong kang ngaduweni iki mazhab walam yasbut ingapat walam yasbut ora tetep lan ora tetep hadan nabati iki la cukulan alladzi kang huwa iya alladzi atanbaku iku tembako asale tembako wasfun datiun apa sifat kang bangsa zat wala aghlabiyun lan ora kang gawe ngelindih minad darari saking mendarati al bayini kang nyata fil badani ing dalam badan kasumi kaya racun jadi asale mah tembako iku ora ngelarani orang gawe mendarat wala darari lan ora gawe mendarat fil akli ing dalam akal kal khamri kaya khamr wal banjilan kecubung wal hashishi lan ganja suket hatta yudaro malam-malam den apa iku lung baki malam-malam den muter malam-malam den puter alaihi ing atase tembako al amru apa perkara wa yuhkamu lan den hukumi tembako bi qadiyati dzalika kelawan hukume mengkono-mengkono hukum tembako fala bad'a mangkona kebid'ahan iku maujud antajriya ing ngarep minta berjalan al ahkamul khamsatu apa saya hukum kang 5 taklifiyatu kang bangsa taklif lakin tetapi sabila orang ada dalan iku maujud ilal jasmi mari kepastian nih bukan juga termasuk hukum taklif juga karena tidak ada kepastian di dalam nas-nasnya tidak ada yang bisa menguatkan ucapan-ucapan yang mengatakan ini haram ini halal gitu kan bihukumin kelawan hukumin saking ahkam ila ba'du angin dalam sisi lafad madkur sing disebut mangkalah ya tahaqqaq nerima nyata nerima hak nerima dadi nyata hukum dzalika apa hukum mengkono ngegenah tembako al wad'u iku hukum al wad'u hukum dzalika al wad'i apa hukum mengkono wad'i hukum substansi hukum sing ulih apa sih ya sing ulih ngarang wa ila ay wa lam yatahaqqaq fal muqaddamu mangka utawi ucapan kang den dingini ala dzalika ing atase mengkono jazmu ing atase mengkono pastian yakhsha iku den kuwadini ayyan darija apa pinten dalam manjing yang muqaddam fi qaulillahi azza wa jalla ing dalam ucapan Allah azza wa jalla nah bukan sing ngulihaken halal ya kan ngulihaken haram iku bukan manjing ning ucapannya Allah azza wa jalla a'udzubillahi minasyaitonir rajim digane mah dek ngucapaken
halal lah keterangannya, mengucapkan haram lah keterangannya, makanya sembarangan untuk akan hukum. Kon ku maksudnya mau bos. Wala taqulu liman tasifu alsinatukumul kadhiba hadza halalun wa hadza haramun litaftaru 'ala Allahi al-kadhiba innal ladzina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Mata'un qalilun wa lahum 'adzabun alim. Wala taqulu lan ajab berkatalah sira kabeh dan jangan berkatalah kalian semua. Lima tasifu kedua barang kang nyipati alsinatukum apa sake lisan-lisan sira kabeh al-kadhiba ing dusta. Janganlah kalian semua mengatakan bohong. Hadza halalun wa hadza haramun. Ini halal dan itu haram juga. Ni taftaru berpenyentan dari menat bantah sira kabeh Allah ingat si Allah al-kadhiba ing dustane. Innal ladzina satun kabeh yaftaruna kang pada alat batas si alladzina ala Allah ingat si Allah al-kadhiba ing dustane la yuflihuna ikora pada bunga. Iya wong kabeh mataun qalilun utawi iki iku barang kang kedhi. Walahum lan iku tetep keri alladzina azabun alim utawi siksa kang pedih. Wa qad akhraja Tabrani an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala. Lah teman-teman wis ngetokaken hadis apa Imam Tabrani saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala ngucap iya Ibnu Mas'ud asa rajulun yaqulu innallaha amaru bikadza fayaqulu Allahu lahu kadzabta wa yaqulu innallaha harrama kadza fayaqulu Allahu lahu kadzabta. Asa rajulun namna sapa wong lanang yaqulu ngucap ya rajul innallaha sunni Allah amaru iku merintah ya Allah bikadza kelawan anu fayaqulu mangkang ngucap Allah sapa Allah kedua rajul kadzab tak wis dusta sira wa yaqulu lan ngucap ya rajul inallah satuni Allah harrama iku wis ngremaken ya Allah kadza ing anu fa yaqulullahu mangka ngucap Allah sapa Allah lahu kedua rajul kadzab tak wis dusta sira anu sapa anu wa qad dzakara ghairu wahidin minal mufassirina anal ma'nal ayatal karimata la taqulu hadza halalun wa hadza haramun bi mujarradi qaulin tangtiqu bihi alsinatukum min ghairi subuti hujjatin syar'iyyatin ma'rifatin lil hukmi syar'iyyi. Wa qad taqaralan teman-teman wis nutur ghairu wahidin sapesliane kang siji minal mufassirin saking wong kang ahli tafsir kabeh anal makna ing satune makna al ayat kang ayat al karimat kang mulya la taqulu iku orang ngucap sira hadza halalun utawi iki ku halal hadza haramun lan utawi iki ku haram bi mujarrad dikaulin kelawan melulune ucapan tang piku kang ngucap kelawan qaul alsinatukum apa sake lisan-lisan sira kabeh min ghairi subuti hujjatin saking tanpa tetepe hujjah tetepe dalil syar'iyatin kang bangsa syariat ma'rifatin kang dikewaruhi lil hukmi kedua hukum asyari kang bangsa syariat. Iya, tidak diketahui ya hukum syariatnya itu ya, belum bisa dipastikan ya. Fa in qultum mangka lamun tang ucap sira kabeh zalika imukuna hadza halal wa hadza haram wa alsinatukum tasiful kadhiba mangka utai sakalisane sira kabeh iku nyipati alsinah al kadhiba ing dusta as-sadira kang muncul mingkum saking sira kabeh fi qaulikum ing dalam ucapan sira kabeh hadza halalun wa hadza haramun ing lapat hadza halalun wa hadza haramun digane dusta. Fala mangka utai lam fi 5 ing dalam lapat 5 li taqwiyat iku tetep kadue taqwiyah muatnakan omongan. Idan maka yang dalam waktu iki taqararan rima tetap dari kapa mangkona in kultum wa alim talan warusira anakula hukmin syar'in la budda ayasbiqahu hukmun lan warusira ing satune saban-saban hukum kang bangsa syariat iku arep kudu iku mujud ayasbiqa ing arep nyentah iku ora kudu ora ayusbiqa iku arep nyentah ngedingini ing hukum hukmun wad'iyun apa hukum kang bangsa wad'i. Nah hukum wad'i dulu ya, hukum yang di substansinya dulu, hukum yang dikarang dulu, hukum kias ya dalamnya apa sih hukum wad'i itu ya. Pati ngerti kita hukum sing jelas lah maksudnya kejelasan hukum maksudnya. Nah mereka anak kejelasan syariat ya hukum dulu, hukum yang terbentuk dulu. Ketika udah terbentuk barulah dipastikan hukum. Berarti tembakau itu baru mencapai hukum wad'i ya, hukum yang hanya terbentuk di awal. Tidak ada ketetapan hukum apakah menggunakan tembakau itu halal atau haram. Fa'ala mangka ora sira anna amsilata dzalika ing satune sakai contoh mengkon ahkam la tadkhulu qara manjing ahkam tah talahir si ingat dalam sesar digebak dihitung. Walakin la ba'sa tetapi apa iku mujud bil isyarati kelawan isyara ila bayan dzalika mari ngejelasaken mengkon amsilah. Fi mana ning dalam barang kang nanu kita bisa dadihi. Iku tetap kelawan bebenaran barang minjami abwabil ahkamil khamsati saking kabeh saking bab saking hukum kang 5. Wa min amsilati babil harami ayu qala istimalu tanbaqi liman kana istimalul lahu laisa illa ala wajil israfil muharrami aw tartibin ala istimalihi dararun muharramun yakunu dzalika hukman wad'iyan li hurmati istimali tanbaqi fi haqqi man hadza sifatu. Wa andika fa min amsilati babil harami mangka iku tetep saking contoh bab haram ayu qala utawa nyata den ucapi istimalu tanbaqi apa nerima ngegenai tembakau liman kana kedua wong kang ana istimalu apa nerima ngegenai tembakau lau kedua wong laisa ikurana istimal illa ala wajil israfi angin ngatasi ar obrot arah boros al muharrami kang den haramaken. Oh mengkono jadi dikiasin nih obrot ning arah obrot lamun obrot berarti ora ya berarti bazir tabdir maka aja terlalu lah kono. Majinge kenapa bisa dikatakan haram jika digunakan tembakau itu karena mendarat
Darat yang obot. Ganti, alhamdulillah. Au tartibin atau tartib ala isti'mali hingga atas sendiri mengenai tambah kadarurun muharramun apa madarati kang den haramakeun. Ya kunu mangkaan dari jawab apa ya? Ujuk-ujuk mangka benar. Ya kunu ana dalika pemukon isti'mal hukman iku hukum dengan kang bangsa wadai li hurmati isti'mal tambah ke kadue haram dari mangana tembakau. Nah, itulah alasan diharamkan itu ya karena gawe mendarat pertama sing keloro gawe obrot, gawe boros. Memang iya ngerokok itu gawe boros. Terakui emang bos. Cuman ya premen ya, harus kecanduan kalau premen. Mudah-mudahan ya di suatu ketika di suatu saat kita dapat bisa memberhentikan untuk kecanduan merokok ini. Amin ya Allah. Menaik biwasilati Fathul Ghais dan tetesan rahmat. Amin amin amin. Menaik anak mendaneng orang. Ya. Lagi ngerokok dulu sampai mati ngerokok Pak. Apakah terus? Ya terus. Fi haqqi man ada ing dalam haqqi wong kang hada utawi iki wajah ifrati israf. Kudu asrof ya. Ya asrof mah aran kita. Ya gimana ada ing dalam haqqi wong kang utawi wajah israf obrot. Sifatnya iku sifatnya si wong berarti iya pokoknya jadi sifat, jadi bisa keukur orang ini hemat atau boros ya. Dengan cara ya begitu melihat orangnya merokok atau tidak. Ya, tapi kadang-kadang orang yang merokok malah tambah boros. Iya. Akan pangan cemilan. Itu sih ngerokok sih pada hemat. Ya begitulah dunia kadang terbalik Mas. Jadi ya mungkin hanya itu saja yang dapat saya sampaikan untuk pada pertama kali ini. Untuk pertama kali ini saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada para pendengar setia, khususnya para subscriber yang sudah setia menemani saya hingga malam ini. Sekian dan terima kasih. Wallahu a'lam bishawab. Mari kita simak penjelasan hukum wadi. Hukum wadi adalah hukum yang berhubungan dengan dua hal, yakni antara dua sebab-sabab dan yang disebabi, musabab antara syarat dan disyarati, masyirut antara penghalang, mani, dan yang menghalangi, mamnu antara hukum yang sah dan hukum yang tidak sah. Macam-macam wadi. 1. Sebab as-sabab. Sabab yang dalam bahasa Indonesia disebut sebab secara etimologis, artinya adalah sesuatu yang memungkinkan dengannya sampai pada suatu tujuan. Dari kata inilah dinamakan jalan itu sebagai sabab karena jalan bisa menyampaikan seseorang kepada tujuan. 2. Syarat. Yang dimaksud dengan syarat ialah apa yang tergantung adanya hukum dengan adanya syarat dan dengan tidak adanya syarat maka hukum tidak ada. Syarat letaknya di luar hakikat sesuatu maka apabila ia tidak ada maka masyirut pun tidak ada tetapi tidak mesti dengan adanya ada juga masyirut. 3. Mani. Yang dimaksud dengan mani, menurut para ahli ialah mani ialah apa yang memastikan adanya tidak ada hukum atau batal sebab hukum sekalipun menurut syara, telah terpenuhi syarat dan rukunnya tetapi karena adanya mani, yang mencegah berlakunya hukum atasnya. Rahim qala Sayyidul 'Allamatu Umarul Basri rahimahullahu ta'ala fi fatawihi ما نصه الذي يقتضيه قاعد أئمتنا في باب الأطعمة حرمتها أي الأطعمة إن أدت إلى إسكار أو إضرار بالعقل أو بالبدن لأن استعمال المسكر حرام لإسكاره واستعمال المضر بالعقل محرم لإضراره. قال سيد isnu cap sapa Gusti Al-Allamah Umar nyatane Gusti Umar panjenengan Umar Al-Basri kang bangsa Basor rahimahullahu ta'ala fi fatawihi ing dalam kitab fatawine Syekh Umar. Manaso ngucap ing barang kang nas ya Syekh Umar hu ing barang alladzi yaqtadihi ku kang nerima notropihi ing alladzi qaid wa imatina apa sake qaidah sake imam kita fi babil ataimati ing dalam bab masalah panganan sake panganan. Hormatuha utawi iki iku keharamane ataimah hayil ataimati tegese sake panganan. In adat lamun tanekani ia panganan ila iskaring maring kang ngemabukan au idrarin atawa gawe madarat bil akli kelawan akal au bil badani atawa kelawan badan. Jadi kayak mangan kecubung ya haram iku mah karena gawe madarat ning akal lan uga ning badan atau karena gawe apa gawe mabok ya mangan kecubung sih bener bae bos. Wis tempe walaupun ya digawe niku dijejak-jejak edak-edak tapi kan harus dimasak digoreng mah enak caranya. Inilah apa wis yang penting orang memabukkan li'anna isti'mal lil muskiri karena setuhune ngelakonine mangan sing gawe memabukkan harumun iku haram li iskarihi karena ngamabok ini muskir karena gawe maboknya muskir ya. Jadi saja sing ora ya kayak bocah-bocah sih Kamu bawa baygon. وكذا لو اعترف شخص بأنه لا يجد في استعمالها نفعا بوجه من الوجوه
Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono haram lawi atarofa lamun tanerima weruh syasun sapa wong suwiji bi annahu kelawan satune si wong la yajidu iku ora nemu ya si wong fi istimaliha ing dalem ngegenahe apa ko apa naf'an ing manfaate biwajin kelawan siji arah minal wujuhi saking sake arah fayam bagi ayyuh roma alaihi min haitsu idha'atil mali mangka cantike arep nyentah den harami ya isti'mal alaihi ngatasi sakes saking sekira-kirane nyicirakan harta. Jadi sebaiknya diharamkan saja jika yang rokok karena apa ya late karena menyia-nyiakan harta ya wisma jateki gawe mendarat ya kan ing badan atau ing harta tetapi mau ikau ana wong gering karena ya pengen mendang rokok barang iki gering deh barang rokok di marah ada aneh kan ya Idla farqa fi hurmati idha'atil mali baina ilqaihi fil bahri aw harqihi aw ghairi dzalika min wujuhil itslafi. Idla farqa karena orang perbedaan iku maujud fi hurmati idha'atil mali ing dalem diharamakeun nyicirakeun harta baina ilqaihi ing dalem antarane nibakakeun harta fil bahri ing dalem lautan dipadani kelawan nyicirakeun harta iku dipadani kelawan kita ngebuang duit ning dasar lautan juga kita nguli duitnya terus wis uli duit dibuang duitnya ning lautan. Aduh, anu bae. Au harkinya atau diobong duitnya gue juga. Au ghairi dzalika tawaliane mengkono-mengkono ilqa. Min wujuhil itlafi nyatane saking sake arah gawe rusak. Ya dirusak-rusak diruat-ruat. Sehingga yang rupa mana ku duitnya juga. Iku haram juga, Bos. Beneran teman kita mah ya. Wa hilluha fi ma 'ada dzalika li anna al-mu'tada anna al-asla fil a'yanil hillu la sima liman istamalaha litadawa. Wa hilluha lan utawi halale at'imah panganan. Fi ma 'ada dzalika ing dalam iku tetep ing dalam barang kang sine barang dalika ing mengkono-mengkono ilqa li anal mu'tada kana satune jalan sing wis biasa nal asla iku satune asale fil ayan ing dalam sake barang-barang al hilu iku halal al aslu halal iki asalnya halal ini THR iki apa maning iki lah bodoh teman. Lasi maliman istamala komo pisan kede wong kang nerima ngegena ya si wong ing atima ditadawa kede sarapan ya halal namun kena sarapan nih tergantung iki nih ya berarti ya kegunaannya keguna apa kono asalnya memang halal tapi bisa jadi haram lamun digunakan dibalangakan duit ini laut kan bisa haram atau dirucak-rucak dirut-rut menyanyiakan harta obrot mancing ya terbaik fayajri madukira fi istimali tanbaki maka sebabnya tah berjalan madukira bebarangkang dan sebut ya barang fi istimali tanbaki ing dalam megawin ini ngerokok terbaik juga rokok gak dibaratakannya kita ngebuang duit nih dasar lautan atau ngobong duit ya duitnya diobong rokok ya iya kan iya betul ngobong duit ya rokok tuh ngobong duit sebenarnya mah duduk rokoknya sih diobong duitnya diobong. Waduh kayaknya macam kita timah bentar rokoknya kan rokoknya waduh parah iki haralak. Wa yuqalu in apa iki inna minhu naw'ani mustaqdirur raihati waduh sing di ala-alakaken bae kok sing disebut sing ala-ala bae payah tamilu hormatul istiqdari illa anastamalahu illa anistamalahu litadawa fala yahrumu alaihi intaha kala musaidi umar wa yuqalu lan dan ucapakeun inna minhu apa satune iku tetep saking isti'mal atau saking barang nauani apa rong warna rong macem mustaqdirur raihati siji kang nerima diitung kotore ambune jadi ya wong rokok mambu rokok lah ya preman berarti ya payah tamilu hurmatu humangkan rima nanggung apa keharamannya mustakdir listik darihi karena nerima kotornya mustakdir ila anis tak malahu angin ngarep nyanta nerima megawe ngelakoni iya siung ing rokok litadawa kedua sarapan jika falayah rumu alaihi mangka horra haram iya istimalu tambaki alaihi ngatasnya tadawa ngatas sarapan jadi kesarapan kumbek ing rokok juga. Intah harus ngotot kala Musaidi Umar sapa apa omongannya Gusti Ki Umar Syekh Umar ya. Ini menurut satu pendapat yaitu Syekh Umar. Wa min amsilati babil makruhi ayyuqala isti'malu tanbaki ikhtilaful ulama rahimahumullahu taala fi hukmihi wa ikhtilafuhum fi syai'i hukmun wad'iyun likarahati qatihamir raibi. Lan iku tetep dengan saking contoh bab makruh utairep nyenta den ucapaken apa nerima ngegenahing rokok nya. Apa ngelakoni ngerokok ikhtilaful ulama utawi nerima berbedane sake pendapatnya sake ulama. Utawi nerima berbeda pendapatnya sake ulama rahimahumullah taala fi hukmihi ing dalam menentukan hukumnya ngegenah tembakau atau ing dalam nghukumine ngerokok. Waqtilafuhum lan nerima lan utawi nerima berbeda pendapat yang ulama fi syai'in ing dalam biji hukmun wad'iyun iku hukum kang bangsawati. Apa iku hukum sing bangsawati?
lagi wingi wis diterangaken ya hukum mati ku apa. Ya di iki be maning, di dalam maning ku part pertama. Likaro hatiq timah, likaro hatiq latihabir roibi karena makruh ngelakoni perkara nerima samar. Qala alaihi salatu wasallam wis ngucap ya Nabi alaihi salatu wasallam da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Da ninggala sira ma yaribuka ing barang kang yakin. Ing barang kang yakin iya barang kang sira ila ma la yaribuka maring barang kang ora yakin iya barang kang sira. Rawahun Nasa'i wa Tirmidzi wal Hakimu wa sahahahu. Wis ratakan ing hadis An-Nasa'i sapa Imam An-Nasa'i wa Tirmidzi lan Tirmidzi wal Hakimu lan Imam Hakim wa sahahahu lan wis nyahayaken ya karone hu ing hadis. Wa qala alaihi salatu wasallam lan wis ngucap sapa iya Nabi alaihi salatu wasallam fima rawahu Tirmidzi dalam barang kang wis ratakan ing barang Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah wal Hakimu lan Imam Hakim wa sahaha isnaduhu lan wis sahih isnaduhu apa sanad hadis. Wala yakunu rajulu minal muttaqina hatta yada'a ma la ba'sa bihi. Wala yakunu lan ora penaana rajul sapa wong lanang minal muttaqina saking wong kang iku tetep saking wong kang bertakwa kabeh hatta yada amal ninggal ya rajul malah baksa ing barang kang ora apa iku maujud bihi kelawan barang. Al hadis nerusaken lasira ing ikilah hadis wa ghairu dzalika lan liyane mongkon-mongkon hadis minad dala ilis sam'iyati saking sakedare kang bangsa ngrungu. Wa min amsilati babil wujubi ayyu qala dafu dharari anin nafsi idza ta'ayyana hukman wa da'iyun li wujubi istimali ma yaqau bihi daf'u li mafhumi qawlihi ta'ala wa la taqtulu anfusakum bal law waqa'at tajarrubatu fi anna daf'a lidzalika dharari laysa illa bi ta'atil muharrami aqlan aw syurban wajaba li annahu mutirrun fi baqa'ir ruhihi. Wa min amsilati babil wujubi lan iku tetep tengah saking sake contoh bab wajib. Ayu qala utayar nyanta den ucapaken dafu dharari apa dicegah mendarat ani nafsi saking diri idza ta'ayyana tatkala nerima nyata. Tatkala nerima nyata hukmun wadin apa hukum kang bangsa wadai li wujub istimali ma yaqau kedue wajibe nerima ngegenai barang kang tuniba bihi kelawan barang adaf apa ditolak apa dicegah li mafhumi qauli ta'ala karena mafhum kang den pahami ucapan Allah Ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim wala taqtulu anfusakum wala taqtulu lan ajang matenilah sira kabeh anfusakum ing sakeh diri sira kabeh aja bunuh diri juga kelawan sebab ya kelakuan sira kabeh bala waqa'ati tajarrubu balikan telah muntah terjadi apa nerima uji coba fi anad dafa ing dalam satuhune ditolak dicegah didalika darari karena mengkon-mengkon gaya mendarat laisa iku karena ya dafa'u illa bi ta'atil muharrami angin kelawan nglakoni sesuatu sing diharamaken aklan kaya mangan au syurban atau minum wajib mangka wajib iya muharram iya tahrim di anahu kana setene si wong atau muharram mutirun iku kang gawe mendarat fi baqo ruhi dalam masih ruhi si wong wa qasaraha bidzalika jama'atun ma awduhihi lan teman-teman wis ngejelasaken kelawan mengkono-mengkono bal waqa'at jama'atun sabab jamaah ma awduhihi ing dalam sertane jelas dalik lakin asyarul hafidhu fil fath ila syai'in husnin tetapi wis gawe isyarah al hafidhu sapa al hafid fil fath ing dalam kitab Fathah ila syai'in husnin maring suwi kang bagus ana sing berpendapat bagus dia mengkononku nglakoni sing haram nglakoni sing gawe mendarat ya tetapi sebenarnya iku mah pendapat dokter tapi lamun pendapat wong sing ngejalani sing ngerokok ya karena asap iku juga asap ning diri kita iku butuh asupan baru ya jadi ngerokok maning habis sehat iya wa huwa annahu yajibu ala muta'addil muharrami sa'yu fi qat'ihi bit tadriji bi ayyi qallila ma tadahu kulla yawmin fa innahu idza istamarra ala dzalika zalal mahdzur wa ma dzukira idza waqa'a mithluhu li syakhsin fi istimalihi tanbaqa jarab fihi ma dzukira kama huwa dhahirun sab'un qulna al istimalu lidzalika jaizun aw qulna inna istimalahu muharramun wa wala nutawi madkur annahu iku setune kelakuan yajibu wajib ala muta'atil muharrimi ngatasi wong kang nglakoni wong kang nglakoni barang haram asayu apa lumaku fi qat'ihi ing dalam terputuse muharram bitadriji kelawan pangkat apa ditadrij tajrid ditadrij diulur bi ayu qalila kelan arep nyatitikaken ya si wong mata dahu ing barang kang nerima biasa ya sing barang kula yomin ing dalam saban-saban din ya seharusnya sedikit demi sedikit untuk menghindari apa yang menjadi sudah kebiasaannya melakukan ya barang haram ya setidaknya gitu sedikit-sedikit dikurangi biar apa biar berhenti jangan sekaligus berhenti nggak bisa kayak gitu ya yang tadinya sehari menghabiskan sebungkus ya setidaknya setengah bungkus gitu kan fa innahu idza stamarra ala dzalika zalal mahdhuru fa innahu mangka sedene kelakuan idza stamarra ikut tatkala nerima terus-terusan ya sing ala dzalika ing atase mongkon-mongkon nglakoni muharram barang sing haram zala mangka ilang al mahdhuru apa kang den peringeti wa madzukira lan barang kang den sebut wa madzukira idza waqa'a mithluhu li syahsin fi istimalihi tan baqa jarra fihi madzukira kama wa dhair lan utawi barang kang den sebut ya barang idza waqa'at
tatkala ne terjadi mislu apa semacam barang li syashin kedua uang fi istimali ing dalam nerima megawin siung atan bako ing tembako jaro iku berjalan ia istimal fi ing dalam siwang maduk yang barang kang disebut ia barang kama huwa kaya barang kang wote barang gairun iku kang toy sawa ungkul iku pada ugang ucap kita yang lapada istimalu lidzalika jaiz utawi nerima nglakoni utawi nerima ngegenah lidzalika kedua mukon ngrokok jaizun iku nang aku natang ucap kita nasti amalah satune ngegenah tembako muharramun iku diharamkan ya jadi ana sing ngucap diuliakeun ana sing diharamakeun wis jadi makanan bae ya. Makanan baik berarti sing ngulihakeun iya monggo diterusi ya kan tapi sing ngaramakeun aja nglakoni Pak aja nglakoni sing dek ngaramakeun sesuatu iku misalnya wong iku apa ya ngerokok ya wong iku ngadelang ngerokok iya haram iku nah iki berarti terserah apa iku ya sing ngucapakan haram ya berarti haram guna deweke sing ngucapakan halal ya berarti halal guna deweke atau benar atau boleh guna deweke sing ngucapakan unang jadi bukan baik wis aja ikut campur ya urusan uang lian hampir orang apa orang gulat gara-gara rokok wis kan kayak yang film apa Roger ya gara-gara rokok doang itu Roger 2 Hausen lawan apa Suzuran Hausen botak-botak ya wih penggemar Roger juga gila terusilah waduh ngecaprak kalau jelas meronok film-film segala wa min amsilati babin nudbi ayu qala dafu darari ani nafsi min aridid da'i hukmun wa da'iyun linudbi isti'mali ma yaqa'u bihi naf'u min ta'atid dawa'i litudhahiru litadhaharul adillatu as-sam'iyatul mutakatsiratu ala masyru'ati tadawa rawa Abu Dawud an Abi Darda radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha anzala da'a wad dawa'a wa ja'ala likulli da'in dawa'un dawaan fatadawu wala tadawu biharamin ay illa lidharuratin bidalili hadisir rohti alladzina stawkhamul madinata wa qad dzakara al-atibba'ul mutaakhiruna annahu yaqa'u li awja'il qabdi wa minal habnyatil ghalidati wa minal maghsi wal yarqani wa li tajfifir rutubati wa ghairi khawfa wa ghair wa ghair khawfin juryanu madzakara fit tanbaqi sawa ungkulna bi jawazi isti'malihi aw bi hurmatihi wa anna karahatan tanbaqi wa nadbihi wa wujubihi yutlaqu alaihi ismul jaizi bi ma'na ghair mamnu'in min fi'lihi idza taqarrara la kadzalika wa taqasha fi mir'ati fahmihi ka jami'a ma hunaka aduh buat temen ya wa min amsilati babin nudbi lan iku tetep tengah saking contoh bab sunnah ayo kalau antara diantara yang coba kendak dorori apa nolak ke mendarat anin nafsi saking jiwa saking diri min arid da'i saking tekaannya rep penyakit hukmun wada'iyun utawi hukum kang bangsa wada'i linut bisti'amali ma yaqau bihi nafu karena sunnah nerima ngelakoni nerima megawe barang kang tuniba bihi kelawan barang anafu apa gawe manfaat minta altid dawa'i saking ngelakoni obat litadhaharo berpenyentan nerima dohir nerima dari dohir al adilatu apa saking dalil asamanya tukang bangsa ngerungu al mutakatsira tukang akeh ala masyru'ati tadawa ingatase kang den syariatine tadawa ngobati jadi minum obat iku sunnah disunahkan tapi aja sampai kita waras karena obat iku karena ana ceritanya pengen Nabi Musa pernah uli penyakit lara untuk juga barang anu ngadu ning Allah ya Allah kita lara untuk apa obatnya jare Allah ku ambil suket iku ku barang anu langsung bikin diambil waras ya. Beberapa bulan kemudian Nabi Musa ngarah maning untune. Tetapi orang anu dipit ning Allah langsung karena wis baru kan obatnya sukat mau ikan. Barang anu tetep ora waras. Terus lapor ning Allah. Wah ya Allah juga. Kita ki lara untuk maning, tapi wis tak tambahan iki kelawan suket. Nah, sira salahnya juga. Mangkono. Yang kadikit. Nah, ya Allah kita ki juga. Lara untuk terus wis ngobati suket sing lagi pengen dituduhaken ning Andika Allah barang anu orang waras preman iki jadi Allah nih iya iku salah sira nganggap bahwa obat iku sing ngarasaken sira makanya sira orang lapor dikit ning kita jika ngejaluk dikit ning kita ikulah sebab sira orang bisa waras walaupun sira baru obatnya ya sekilas cerita cerita ini didapatkan dari kitab Nurul Dolam yang mau lebih versi lengkapnya silakan saja membaca kitab Nurul Dolam ya ya jadi disunahkan juga ya karena apa sebabnya karena gawe manfaat nih diri kita dewe minum obat itu disunahkan karena gawe manfaat nih diri kita dewe kami waras tetapi jangan sampai kita musyrik ya yang meyakini bahwa obat itu yang mewaraskan kita justru Allah lah yang sebenarnya mengobati kita wasilah itu cuma wasilah itulah pentingnya wasilah itu dianggap penting untuk kalangan kita para santri wasail
bahkan ada kitabnya Bahjatul Wasail. Itu nama doang ya, nama kitab doang yang ditulisin lah. Waduh. Rawa Abu Dawud an Abi Darda radhiyallahu anhu, wis ngletaken sapa Abu Dawud an Abi Darda saking Abi Darda radhiyallahu anhu qala ngucap iya Abu Dawud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wis ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lafaz innallaha anzala da'a wad dawa, sesungguhnya Allah itu menurunkan penyakit dan obatnya. Tidak mungkin Allah menurunkan penyakit tapi tanpa obatnya ya. Wa ja'ala likulli da'in dawaan, lan ngadikaken ya Allah likulli da'in kedue saban-saban penyakit dawaan ing obate. Pasti gaan obate. Fatadawau mangka ngobatilah sira kabeh wala tadawu lan aja gawe larang sira kabeh biharumin wala tadawu lan aja ngobatilah sira kabeh biharumin kelawan barang haram illa tegas kecuali li daruratin karena darurat. Namun darurat mau apa misalkan lah kemanin ke obatnya selain iku doang tapi diusahakan kalau berarti obat sih pas, namun ternyata orang waras-waras ligane bisa waras kelawan barang haram. Nah itu kan darurat, artinya wis ikhtiar kita berarti obat sing cocok guna ngobati penyakit kita ternyata laka kecuali sing barang haram, maka iku ora apa-apa. Bidalil hadis rohti kalawan dalil hadis temurun alladzina nyatan kabeh istauhamu nerima pada hak ngelakoni alladzina al-madinata ing kota. Wa qad dzakara al-atibau al-mutaakhiruna annahu yanfa'u li auja'il kabdi. Wa qad dzakara lan teman-teman wis nyebut al-atibau sapa sake dokter al-mutaakhiruna kang akhir kabeh ya setelah tabi'in atau setelah sahabat annahu nyata nih atau ing setuhune barang haram yang fa'u iku bisa gawe manfaat ya barang haram li aujail kabdi kedua sakehe apa ke penyakit hati li aujail kabdi kedua sakehe penyakit hati wa minal hamyati lan saking sakehe panas sakit panas ya al qalidoti kang banget mungkin DBD wa minal maghsi lan saking mules wal yaraqani lan loro kuning loro apa iki maksudnya kencing manis walita jofi fi rutubati lan kedue akinge sake kang teles wa ghairi khafin lan liyane kang wedi apa terus iki jurianu madukira jadi apa ya wa ghairu khafin lan utai kang liyane wedi apa wa ghairi khafin lan iku tetep seliyane wedi jurianu madukira utai ngaberjalan akan barang kang disebut ya barang fitan baki ing dalam tembakau ya. Jadi tembakau ke anak sing gawe manfaat juga bu, bisa ngobati penyakit bisul ya. Arane rokoknya rokok sin itu ya rokok herbal ya, rokok sing guna nyembuhi penyakit, merasakan penyakit bisul. Tapi ya itu wasilah, sekali lagi saya katakan itu hanya wasilah yang benar-benar menyembuhkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala ya, itu intinya. Sawa ungkulna iku pada ugang ucap kita yang lapat bijawaz isti'amalihi kelawan menang nerima ngegenae tembakau au bihormati atau kelawan diharamakeun ngagena tembakau. Wa anna karahatan bangki wa nudbahu wa wujubahu yutlaqu alaihi ismul jaiz bi ma'na ghair mamnu'in min fi'lihi. Lan satune dimakruhakeun tembakau lan disunahkeun tembakau lan wajib tembakau iku den mutlaqakeun alaihi ngatasi istimal tembaki ismul jaizi apa aran jaiz aran boleh. Bimakna ghairil mamnu'i kelan makna liyane kang den cegah min fi'lihi saking magawen ini jaiz. Idza taqarrarat kalian nerima ulan walin laka kurisira dalika apa mengkono ghairu khafi wastang qosha lan nerima dadi ukir fimir ati fahmika ing dalam kaca pemahaman sira jami amahunaka ing sekabe barang kang ing dalam ing sekabe barang kang hunaka ing dalam kana bab laka kurisira fa'ala mangka warasira apa ku ya maksudnya fimir ati fahmika ya dipikir beda-beda. Fala mangka warwasiraan al ulama ing satune saking ulama rahimahullah. Fasaru iku pada nafsiri ya ulama kaulahu ing ucapan kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam fil hadis sabiqin al hadis kang dingin. Al halalu bayyinun al haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nasi. Bi anal murandang kelan satune kang den karepaken bil umuril mushtabihat ing lapat bil umuril mushtabihat kullu ma laisa biwadhil hili. Iku saban-saban barang kang warnana ya barang biwadhil hili iku jelas halale wala biwadhil hurmati lan ora jelas keharamane. Mimma tujazibathu atau mimma tajazabathu terserahku Arab dibaca tujazibatta Arab dibaca tajazabatta seperti ngawur maujune saking barang kang gawe narik ing barang alatilatu apa sakehe dalil ini kan pertentangan guys saking barang kang saling gawe pertentangan ing barang al adilatu apa sakehe dalil ku mronoku wa tanaza'atul ma'ani mimma tujazibat saking barang kang gawe narik ing barang al adilatu apa sakehe dalil wa tunaji'athu atau wa tanaza'athu lan gawe pertentangan ing barang almaani apa sake maknane wal asbabu lan sake sebabe wa ba'dhuha ya'dadu
dalilul hurmati wa ba'duha ya'dadu dalilal hilli. Wa ba'du man kau sebagian adillah ya'dadu ikung lawani iya ba'du dalilal hurmati ing dalil keharaman wa ba'duha lan utai sebagian adillah ya'dadu ikung lawani iya ba'du dalilal hilli ing dalil kehalalan. Wa qararna an nasni'malitan baki minal umuril mustabihati lan wis netepaken kita ing satuhune ngagenai tembakau iku tetep setengah saking sakeh perkara kang nerima samar ora jelas halal lan harame maka makruh manjingnya. Fa'ala man kawara sirana mu'allim syariati sallallahu alaihi wasallam qad arrafna maslaka salamati min mahawi masalikil mulamati bi sharih qawlihi fi tamamil hadisil madhkuri. Fa'ala man kawara sirana mu'allim syariati satuhune pengajar syariat sallallahu alaihi wasallam qad arrafna iku teman-teman may weruh qad arrafana iku teman-teman may weruh iya muallimna ing kita maslika salamati ing dalan selamat min mahawi masalikil mulamati saking sakehe temurun jalan mulamatiyah mulamah ngebeki bisorihi qaulihi lebih batas bisorihi qaulihi kelawan jelas ucapan muallim fi tamamil hadisil madhkurin dalam sempurna hadis kang disebut faman ittaqa syubhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa fi syubhati waqa fil harami karra'i yar'a haula al hama yushiqu ay waqi'ahu ala wa inna likulli malakin hama ala wa in hamallahu fi ardihi maharimuhu ala wa inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wa hiyal qalbu. Paman itu kau mangkasi siapa nerima wedi ya siwang syubhat ing saking barang syubhat faqad istabro'a maka teman-teman nerima lebar ya siwang lidinihi kedua agama ni siwang wa irdihi lan kewirangan ni siwang. Wa man waqalan siapa terjadi ya siwang fi syubhat ing dalam saking syubhat wa mangka terjadi ya siwang fil harami ing dalam barang haram karra'i kaya wong kang ngangon yarra'i halal hama ing dalam ideran panas yushiku kang gawe ragu yarra'i ayu waqi'ahu ing barang kang tuniba yarra'ihu ing hama. Ala ingat wa inna likulli malakin hama lan satune iku tetep kudu saban-saban memiliki hama utawi hama. Apa sih hama ya? Panas kan? Ala ingat wa inna hamallahu lan eling wa in hamalan lamun ta gawe panas Allah sapa Allah fi ardi ing dalam bumi Allah maharimu iku sakehe karamane Allah. Apa maksud iki? Ala ingat wa inna fil jasadi mudghatan dan satune iku tetep ing dalam jasad mudghatan apa sekampel darah idza saluhat tatkalane patut tatkalane bagus iya mudghah saluhal jasadu kulluhu mangka patut maka bagus apa jasad sakabeh jasad wa idza fasadat lan tatkalane rusak iya mudghah fasadal jasadu kulluh mangka rusak apa jasad sakabeh jasad. Ala ingat Allah pengen tawarrus sira wa yalan utawi madga alqalbi hati. Ketika hati itu bersih maka seluruh badan akan menjadi bersih, tetapi namun jikalau hati itu rusak maka seluruh jasad akan rusak ya. Fa afada hadal hadisan nabawiyya al jalilu fa afada mangka gawe faidah hadzal hadisa nabawiyyal jalila ing ikilah hadis kang bangsa kang agong anna tariqas salamati min misli isti'mal lidzalika hifdzun nafsi apa satuhune cara gawe selamat saking semacam nglakoni mengkon atau ngegenep mengkon tan bako hifdzun nafsi iku ngraksa jiwa ngraksa diri an taati dzalika saking nglakoni mengkon tembako wa an taati ma yajuru ilaihi lan saking nglakoni barang kang berjalan ia barang ilmu tembako wa syubhatu hiyal mustabahatul maru ta'rifuha anu ta saking barang syubhat ya syubhat al mustabahat iku saking kang samar al maru kang berjalan ta'rifuha kang wis berjalan ta'rifuha apa definisina syubhat wa syubhatu ma yukhilu lin nadhiri anna hujjatun wa laysa bihujjatin lan ta syubhat iku barang kang nyela ya barang lin nadhiri kedua kang mikir annahu iku satuhune barang hujjatun iku dalil wa laysa lan ora ana ya barang bihujjatin iku dalil wa manal istibra ilil ardi saunu min kalamin nasi bima apa iki yashinuhu wa yu'ibuhu wa man al-istibra lan teman istibra. Oh jadi istibra duduk apa ya, duduk bar apa istibra ya iki definisinya wa man al-istibra lan utawi mana istibra lil irdi kedue kawirang saunuhu iku kelakuan si wong min kalamin nasi saking omong manusia bima yashinihi kelawan barang kang gawe ala iya barang ing si wong wa yu'ibuhu yushinuhu bima yushinu kan barang kang gawe ala ya barang ing si wong wa yu'ibu lan gawe ayu ya barang ing si wong wal irdulan utawi kewirang wal hasabulan diukur wal hasabulan dihisab dihitung makna huma iku ta maknane karone wahidun iku kang siji wa walan utawi wahid ma ya'iduhul insani iku barang kang ngitung ing barang al-insanu sapa manusia mimma fakhirihi saking sake edeg si wong wa ma fakhiri aba ilan sake edeg sake ababe si wong wa saunul irdi anil aibi wa syini min akidi ma ya'tani bihi zawul muruati wa syimizakiyati lan utawi nglakoni kewirang
Anil aibi saking aib wa syinilan gay alamin akid dimayatani iku tetep saking luwih kukuh barang kang nerima perhatian bihi kelawan barang zul muruati sapa saking wong kang ngadoni saking kehormatan wasyimuz zakiyatulan ambu kang bersih syaimu wasyim lan ambungan kang bersih wa fasar ba'duhumul airdu ya kamu dikit mau tunggu lipstick mau ada ambungan kang bersih syim apa sih ambu ya ambu duduk ambungan bos wa fasara ba'duhumul airdu bi mawdi'il madhi wad dami minal insani wa dhalika sadiqun bi nafsihi wa salafihi wa ahlihi wa fasara lan wis nafsiraken ba'duhum sebagian ulama al irda ing tentang kewira kehormatan bi mawdi'il madhi kelawan panggonan di alam wa dami lan dicacat minal insani saking manusia wa dzalika shadiqun lan utai mungkon mawdi'il madhi wad dami shadiqun iku bener bi nafsi kelawan dirine si insan wa salafihi lan berlalu insan wa ahlihi lan keluargane insan lan pendahulu ne insan wa ahlihi lan atau nenek moyang insan wa ahlihi lan keluargane insan wal aslu fil masyru'ati tawaqqil 'irdi ma sabata fi sahih min qaulihi alaihi salatu wasalam. Bagi kalian yang penasaran dengan kitab ini, silakan untuk di-download saja kitabnya di link deskripsi ya, deskripsi. Ya wes, mau bae ya. Kita tekan kono bae. Penutup, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai, dan buat kalian yang suka video ini, klik tombol like dan subscribe channel ini agar selalu berkembang. Dan terakhir, salam ganjil.